jimat kelimo sodo. Pustaka Jamus jimat kelimo sodo. Pustaka Jamus jimat kelimo sodo. Lah iki. Antarjo, kowe ora minggat karo manjok, kene margane patimu, Kakang Prabu, Kakang Prabu. Sapa iki muring-muring iki? Berbagi wong ler-leran. Nyaket. Cobi. Remeh to, ming diwane niro gareng lho. Gareng niko nek wis mantuk niku harus sowo-sowo ora wedi. Setan las melirik matane. Mboten mirip panci kero ora, Bu. Iki kurang pustaka Jamus jimat kelimo sodo. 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 Lah iki. Ini binatang sengori iki Bagong us aja ngawu gawar ngawur le nomor depanmu gatene gomomu jungkune sam nata mandira prabu pratiwi wan pita wasi jatra nampa rasa napa ni manja bot ki manja bot darsana lan sapitu eh mungsu wong edan ki cilaka aku wong edan piye piye nyawang aku ora nyawang aku ora nata mandira prabu pratiwi Iwan yang pintu wasi jelotro yang nampol sana dar sana di bujiman jelotro yang nampol sana. Elah cilakai. Bagong wis nesu tenang. Nesu tenang. Wis. Kuduna pikirannya seneng malah bunak. Poseng rasanya. Iki aku ndapok bola dewa ki ming tanggo guyon. Aja dijumpok ke bola dewa tenang. Melu mayang sebrono sore belas orang gata ke jenceki mojat aku kok ya kaya adep-adepan karo bola dewa tenan ta ya ya gilaku ke pati-pati bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ayo ya. Udus udus udus. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. Wow, mami nggih, mami nggih. Bagong kuat nadai Kyai Cundo maneh aku meguru karo kowe, Pak. Wong licik kowe. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundo maneh apa to anggap aku wedi mati ha. Bagong wis sumpah mbane urip kanan kaya ngene ming ketula-tula ketoyong-toyong. Arep mangan dadak ngedol pitik. Arep pasok listrik dadak nilai tanggane. Arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana. Mergo ora iso nyambut gawe luwung tenganing pati tak wujud ayo kowe apa aku sing tenganing pati ngapa we lulu sik tak totok gundulmu modar we we sengguni ae sengguni sapa sik waduh kacamataku ta Daranta Sena oh. Ngonten apa nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki.
ketoknya merdeka nih kaya dijajah. Gue apa-apa kangen. Mayang yang menang kene. Aiso pindah-pindah. Sabar, sabar. Sabar ana watese agi kulon progawe duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani harus sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar kudu duwe itu ikhlas. Ikhlas. No. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Ketrima, ketrima. Ya. Ora ketimpal. Sok ora tak timpal bareng. Edan. Kae pusaka jenenge Kiai apa? Kiai Cundo. Cundo maneh. Maneh. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan, kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segoro umep. Asat ya kena, umep ya kena. Padha-padha ampuh. Heeh. Nemeng kowe tus ngono terus manjur mati. Mati. Mula aku ngiman karo kowe, mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lemra. Ora mati ya dislameti. Kok sik to? Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syarate apa? Kowe aku tak manjing ning awakmu. Men kowe nek ditamani cundo manik kowe ora apa-apa. Nane? Iya. Ayo gawe diwanti. Kok sik to? Aku iso apa to? Ndara tasena. Ora basa. Oh iya. Love you. Lupa kok love you. Pon gak manjing liwat pun di? Liwat coro sukmo. Buh. Tegese? Yo manjing ning ora ketoro. Angsluk ngono wae. Wah yo ketoro sidi-sidi ya. Masa manjing ora ketoro? Iya ning ora ketoro slep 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 ngono. Oh iya. Slep-slep ngono ya? Iya. Ngampet-ambekan. Aku lan ora ngampet-ambekane ora masalah kok. Iki kudu ngampet-ambekan tak totok modar kowe. Wah, moro tangan iki. Pun nggih, Pun. Lho. Kok malah guyu? Ngene-ngene ajeng dileboni sok guyu kowe. Totok mutar kowe. Wis, Pun. Wis. Kowe lah kok ora brendel. Ora. Edan ana padahal bentuke beda lho kudune nek mlemplung-plung nang awakku awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Ndara Antasena. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh rong minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho dasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu sekarang. Jane ora wedi. Ngapa wae nggawa apa kowe? Engko drei arep bengkel ya. Wus. Drei dengkulmu mlacak ora. Iki pusaka kadewatan Kyai Cundo Manik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampuh. Ampuh ora tumrap kowe. Hah? Nenek Gusti kuwi paring pangandikan mergo kowe nggunakake pusaka sak penakmu Cundo Manik kowe ora ampuh. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampo karo ae gumantung sing gawe urip. Menungsa ya ngono, ampo karo ae gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampo. Hah? Ampo kaya ngapa kowe mung kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampo. Kuwi ampo banget kuwi. Oh, wis sembrono karo aku.
cocok mati weh, tiba no mati dereng aku. Geleleng banget kowe. Cah kontrengane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang. Wis saiki saya suwe-suwe omonganmu iso ngawur. Saploke lockdown 6 sasi kuwi kok pilih tanding boboting iso boboting kentang. Kentangmu bobote pira? Nyok abot e. Tanggung melaku nyok turuk-turuk ngono. Loh, iki ana ketoprak pentas kok ya aku. Anggrek tak golek iki suarane ngendi iki kok turuk-turuk. Wah, ana toprak pentas. Tak goleki mlayu iki malah kentongane saya cepet turuk-turuk. Waduh, wis perang kae aku ya. Kok kowe iso ampuh? Lho. Aja kok meng cundho maneh. Cis Trisula. Usakane Bathara Guru kon namake. Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aritmu. Ana golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba? Wani. Ayo. Malah raup. Oh, aduh. Oh, mercir aku tenan. Nek nganti ora nyata. Awas kowe tenan. Asli aku nek. Ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Ha cundho maneh wae, mental apa meneme ngopo iki? Keris lo pinawe. Oh, hanya miliannya. Gue nek bani tak tujah ke ngono kuing kok kue loro dicoba sik alon sik. Kok alon tuh langsung bles kono ora masalah. Gue nek aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki wis mergo mung tes debus. Uduh. Debus. Ya. Tumung kula bapa ngakoso ibumu Perprastiwi. Hah? Ibu Pertiwi. Kok tumung kok nak ibune Prastiwi? Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banget ya. Alon sik ya. Ya alon sik ana bre. Hei. Kok metu gede ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes reng. Kebler. Wi, oh kene tatu kok ya. Wah, iki kok si antasenane kok ora mandi iki. Cilaka iki tatu e. Sik, jelek tak golek anu. Wo, wes metu ya. Wes. Aku ora omong. Asalnya gue sombong, wes kere sombong. Karena watak gue, tiwas tak kau nyoba, gue kebeler gue. Nah jadi teh. Lu, gue ngapa? Tukut ten saplus, apa? Ten saplus, ten saplus. Gue mungkin tidak nganu gue apa lagi? Araksi. Infeksi. Infeksi. Sone nek ra iso omong cara modern, ora iso omong. Kuwi lho luka basa kuwi infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi ora. Caedian ora. Ya maaf Bapak Gong iki kadang tok trondal-tronja ya di sepura ya. Sepura-sepura ora. Den. Engkang rokok kekalih teng pundi Ndara? Thank you.
prayitno semuriris. Semuriris eka balik titiyoni gondoyoni. Trisunya Purnama sasi. Sampeyan ming dereng mawon kula blakani to, Den. Nek sejatine syarat srana sing kudu lenggah teng Karang Kadempel niku napa sing kula kandhake wau, siji senjata cakra, loro pustaka James Limasada, telu Kiai Alugoro. Lah niki kula nggih bingung le ajeng rawuhke pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang rawuh teng Karang Kadempel saya akeh satriya Nalindra sing watak yangkara sing kepengin gayuh wayu wekasan Karang Kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syarate kek, aku nyorohake awakku mbelani Kakang Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka James Limasada. Yen pancen ngono aku tak sowan ing Ndorowati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandura kak nyuwun Alugoro. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur guru karo sapa wae kek. Semare koten prayitno. Semure reseko bali. Lah nek ngono kula manut. Kula enteni teng Karang Kadempel. Ning aku njaluk Bagong tak jahe. Monggo mawon. Petruk tak kandine. Monggo mawon. Garing tak jahe. Nggo kanca. Waduh. Entuk Ndara Antarja iku nek dhewe liwat bumi. Aku liwat ngendi? Aku ya padha iki. Kocluk iki. Kocluk dasmu iki. Keseron kowe iki, keseron. Krungu wonge. Hai. Nek liwat bumi. Do mangkatane aja lali mampir ngororombo patuk. Nggih. Do goro-goro sik. Nggih Pak ngestaken dawuh nyuwun pamit. Njaluk pamit joget, nyuwun pamit Bagus Semar. Oh.
walang gawana klara pandan muncara tinon lir kekunang suram sorot tekan padang ong ong ora kudoro iki kaya anak lanang Antasena ingkang sowan. Antasena sowan kagi timbalana wigatine apa? Antasena sawise satata nggonmu ngadhep mara diage matur urung ngger ana wigati apa. Matur sembah nuwun, Pakde. Sepisan ngaturake bekti angka loro sowanku ora saka karepku dhewe. Dadi seksine ya kuwi Bagong. Dene sowan ngersaning Pakde Puntadewa diutus dening kakekne Semar. Gandeng kakek Semar dina samengko dadi lantaran tu medhai kanugrahan. Mongko kanugrahan mau ora bakal bisa tu medhak yen to syarat sranane ora iso diaturake. Syarat sranane opo ngger? Mula sing gedhe pangapurane Pakde Puntadewa yen to aturku iki mengko gawe kogel kagelan penggaling Pakde Punta. Ning gandeng aku wis aguh dadi utusaning kakek Semar supaya bisa mujudake syarat srana ana ing Karang Kadempel. Paribakso tak wanek-wanek ke matur kersaning Pakde Punta. Ngir, aku iki wong tuamu dhewe moro gage maturo. Sira kula Antasena darbe panyunapa. Jumbuh lawan ngendikaning Kiai Semar Badranaya. Aku sowan kersaning Pakde Darmakusuma nyuwun ngampil pustaka jamus miang jimat lima sodo. Ora kita ngamung tu lagi kedeping paningal, kudu lenggah uneng Karang Kadempel dadi syarat srana. Itu medaing wahyu katentreman Pakde Punta. Gunjang ganjing langit kelap-kelap baton. Lerkin sanging risang mawe gandrung. In. Cabambung. Antasena. Bapak Jodipati eneng dawuh apa? Mula saiki gage petungan kanggo nararsing ganep. Pustaka jamus lima sodo kuwi dudu pusaka baen-baen. Nanging kuwi panguripane para Pandhawa. Nanging sabab apa Semar mbutuhake pusaka ora sowan dhewe utusan karo kowe. Yen Semar sowan dhewe mesti ana petungan-petungan saka para Pandhawa. Nanging gandeng sowaning Semar iki ora sowan dhewe nanging lumantar Antasena. Kowe ngerti watake bapakmu. Aja kok mung anak dhewe najan kuwi bojoku dhewe yen pancen sajae nyubriyani mesti bakal tak cubriyani. Mbok kuwi pancen panjalmane mungsuh apa dudu. Mula kang sangku yen kowe bakal nyuwun pustaka jamus klima sodo. Kudu dibuktekake dhisik kaya Antasena tenan apa ora. Wela dalah. Moro Sang Arjuna Esmunya Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsa Arjuna wonten paring adaw kadang Jodipati ingkang grusah-grusu nggone paring wangsulan lan atmajane iki mengko aja nganti gawe daredak ana ing negara Ngamarta saru dirining atase wong tuwa la kok dadi padha panca bakah lan atmajane dhewe. Yai tak kandeni pustaka jamus klima sodo wenehno kelawan putra musi Antasena babar pisan si adi tak kandi budal marang Karang Kadempel Yai. Bapak nek jubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi
aturku marang saning Pak Dipunto Dewa. Wah, Bagong ora iso dadekke seksi. Bisa uga kowe karo Bagong wis pitak jempol nebu sauyun kethek seranggon. Wah, lha wis pancen. Curiga karo aku. Wah, curiga apa? Cubriya karo aku tok anggap aku mungsu. Eh, rasa melu-melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku, arep dikapakke aku manut. Wah, aku ngaku Yanto Sena. Yen kowe kuat nadai sikilku, Kakang Mas Werna. Yanto Sena, piye Pak Lek? Dawuh ngendikan ning Kanjeng Koko Prabu. Pusaka diparingake marang sira lan baliya marang Karang Kadempel. Wah, jlamprong menika sampun dados pangandikanipun Koko Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimaken kula aturi mundhut prisa kaliyan Koko Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lek. Katut kaca tinon mapak karko suto teka piro kresno. Katut kaca, kasinggihan bu. Iki Petro, nge. Ono wigati apa Petro? Nih ngaten, uduh kowe. Wis. Katut kaca napa? Dipunutus dening Kiai Semar Badranaya. Bila Kiai Semar Badhe dados lantaran tu medhaing kanugrahan nanging syarat serananipun Karang Kadempel kedah linenggahan pusaka Ndorowati. Lho. Pusaka Ndorowati? Kasinggihan. Pusaka Ndorowati apa? Inggih menika senjata cakra Kanjeng Prabu. Oh Kresna Tantulsa hanya kroring mering Sang Resi Jahnawi Soto jagat Dewa Badra jagat Pangestu Ngkara aku dadi ming tumurun ing kanugrahan wae dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra kosek to dawing Kakang Semar piye tiga pusaka ing kedalenggah wonten ing Karang Kadempel lho telu pusaka apa wae Senjata Cakra Pustaka Jamesli Basa Dolan Kyai Alugoro. Ingkang sowan marang Negara Ngamarta Dimas Antasena. Ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarja. Gatotkaca wonten timbalan. Aku persoal marang Kakang Semar. Mara Senjata Cakra tampan ana nanging aku tak nututi laku ning Si Antarja merga kowe ngerti wataking Kakang Prabu Mandura. Matur sembah nyuwun Kanjeng Prabu. Narpati Tuwinares Tuwinares Wokresno Langkung Tresnaniro Iladan Antarja inggih kula kasinggihan mo ene om wale-wale menapa suwan ngreso paduka Kanjeng Prabu Mandura dipunutus dening Siwa Semar Badranaya lho
diutus dening Kakang Semar wigatine. Bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tu medhaing kanugrahan. Nanging sedaya menika boten saged kelampan menawi boten saking pambiyantu paduka Kanjeng Wuing Mandura. Pambiyantuku kudu piye aku? Kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Kyai Alugoro, Wah Prabu. Padha saged pangestu ngora weh ladal. Antarsa wonten timbalan. Mesine kowe weruh. Kyai Logoro kuwi ora sak baening pusaka. Kuwi pusaka kadewatan, dewa sing paring kawan awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar mbotake Kyai Logoro kuwi wigatine mung kinari srana temedhai kanugrahan. Apa ora matur marang Kakang Semar? Yen pancen mbotake Kyai Logoro kon tekan ngene dhewe. Aku tak weruh tembunge Semar kaya apa? Ora sa utusan karo kowe. Wah, kula ingkang dipun pitados. Menawi ngantos kula mboten boyong pusaka Kyai Alugoro, kula badhe dipun dukani dening Kyai Semar Badranaya. Kosek. Semar nyendukani karo kowe. Karo kowe tak dukani kowe wedi karo ndi? Kula ajri kalian Kyai Semar Badranaya. Iblis lanet karepe dhewe. Wah, menungso ra tatanan. Saya iki binatang. Wah, nias karo bolo dewa. Ilang karo Prabu Mandura. Sampai panik karo Noto Mandura, Prabu Baladewa. Kowe panik karo wong tuamu dhewe. Padha karo kowe bobote abot Semar Kuwi Baladewa. Antarja, kowe ora minggat karo Noto Mandura, kene margane patimu, Kakang Prabu, Kakang Prabu. Setelah ruto saking kutho sang Kurukul. Ya namo toso sang Sri Kresna. Inggih. Oh. Ora santai tak pambengi kapurkanipun Kakang. Bocah mulang sarak kaya Antarja kuwi ora diajar. Tuman wae. Apa ngegonggonge dimenake Werkudara? Kira-kira Baladewa ning ngajar karo Antarja opo piye? Mangkir mriyen, mangkir mriyen. Sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten. Sapa iki muring-muring iki? Berbagi wong ler-leran. Cobi remeh to ming diwane niru gareng lho gareng niku nek wis mantuk niku harus sapa-sapa ora wedi setan las melirik matane mboten mirip panci kero ora Bu yo yo ah terus kula ugi ngaten ingin dipun betaken Kyai Semar mboten namung Kyai Alugoro ah terus nanging senjata cakra ya tok paringke inggih kula paringaken dateng pun Gatotkaca lha kok iya lho senjata cakra kuwi dudu pusaka bain-bain. Kuwi pamunane satru sekti. Cakra kuwi ngedap-edapi kekuatane kok diboyong karo Gatotkaca piye? Mangkir piye to? Sakniki ngaten mawon. Pusaka Alugoro diparingaken ngono mboten. Yen tak paringke, Kakang Prabu tegesipun ngemuti labanipun Kyai Semar. Yen ora tak wanyake. Yen aku nesu. Apa sing isa nesu ming Ratu Mandura opo piye? Sing isa nesu ming Ratu Mandura. Mulai ngatur panjenengan mboten ngemuti labuhanipun Kakang Semar Badranaya. Ming disuwuni ngampil pusaka iki kok ora entuk iki panjenengan niku ngelingi ora nalika dimomong dening Kakang Semar. Hm? Iki iso meneng ora iki? Ganggu wong ler-leran ora. Sampul iki. Kula mawon wedi karo garing. No malih panjenengan. Nek pun ngonten niku wis ora wedi karo sapa-sapa. Monggo. Usaha kula suwun. Di kene ndi? Teng Karang Kadempel. Lah lang pusaka wis karo pun Kakang. Panjenengan kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo yo. Thank you.
Petro wong edan wayang diusaha sik. Gareng arep apa? Ajang teng riku niku. Malah pusing. Sabar lho Pak, aku nek wonge mutung. Iki kurang pustaka jamus jimat kelima sodo. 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 Lah iki lagi. Ah, Gusti paringono sabar. Paringono kiat, paringono sabar. Kakang Semar sak banjure piye? Nggih mengkari ngenteni itu medhak ing wayu katentreman. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib namung. Dikondurke ya Kakang Semar ngaturake panuwun nggih. Pusaka tak suwun bali nggih. Ngaturke panuwun Kakang nggih. Petro kuwi ngendi? Iya. Nyo. Gonaku padake ora. Aduh. Kancing gelungki borongannya cilik kok teng susu. Mugi-mugi Pandhawa tetepo dados satrio piniling porogu Jawata utusaning adil ngeng badhe ambabar katentreman Mandara.